mojo kwai bisrawo kae ana samboyo bupati soko ing bedah slawung bali sopo jenengmu aku Gajah Mangga temenggung saking kraton mojo kwai jebul sing ora diarani Gajah Manggolo iki kowe pancen ora kler Gajah Manggolo aku mbutuhake katerangan soko mergo ing ngarep Rekyono Patih Gagak Endro wis dak utus supaya mlebu ing Mojopahit supaya nglamar kan Windowati kuwi dadi pepalang bener apa ora pancen kabeh ora kleru ora tak selaki aku dadi pepalang aku wis kandha yen tok oleh kraton Mojopahit iku lagi dianakake musyawarah sing gedhe kowe wani nolak panglamar mergo Imojo pahit lah gunung suara aku Imojo beneran yang tau Imojo pahit gunung suara aku saya aku larapi kepingin apa sebab si timus warah yang aku ngerti tapi pindu aku yang bacot ngelamar kan minggu ya tapi betul aku betul tak kemalang sopoy kan gak ada Imojo pahit tanpa Sabenara peranging Mojopahit kang andalari ora perkara wong liya negara kepenggulung gendera Mojopahit ya ora. Kawula Mojopahit kang uripe sarwa kekurangan iki ora. Nanging sabenara perang yen ana panglamar nglamar kelawan Kang Sira njur kok tulak. Mongko iki Rama pengayoman. Pengayoman ngono dadi tanggung jawab ngayomi lan ngayomi marang kawulah niki. Yen to Kang Slira enggal kersa kawengku dene kagung. Tak kira Mojopahit iki ora ana perang. Negara Mojopahit dadi negara kang tentrem. Negara kang santosa niki Windowati. Kang Jeng Rama. Pale-pale menapa? Orang ini gak perkawis sejuduan ngatun. Batos kulo menkong dereng wonten titian dateng piyai kakung. Sok sinten kewono. Loh Kang Slira iki wis dewasa. Kang Slira iki wis ora bocah meneh. Kang Slira wis dewasa. Kang Slira kudu nyawang lawan Rama. Rama iki wis sepuh. Ndai baratake srengenge kae.
aduh saka bethike caket lawan sumping. Rama iki ngadeg ora jecek kalamun ora dituwak anggo teken. Sebasan Rama iki wis tumpang su gone ngobetake pranatan ing Majapahit. Lah nek Kang Sliro puguh kaya ngono, monggo kekudangane ngatiku. Aku kepengin ndengangi Kang Sliro dadi manten. Apa kowe seneng kowe dadi manten wis tak tinggal, eh? Kang Sliro Mangolo. Engsun ora nimbali Kang Sliro malah Kang Sliro kadhep ngersani. Nun sewu sinen Prabu. Ngantos kula suwang teng ngarsa panjenengan dalem boten kan katimbalan. Amargi kula badhe ngaturaken kawontenan wonten sanjawenipun kraton Majapahit. Ana lakon apa sanjaban praja kraton Majapahit? Wonten Raja penglamar ingkang badhe nglamar putri panjenengan Windayawati. Saking Kabupaten Bedah Sinawu. Napa sedaya menika dipun kepareng munggah wonten ing kraton Majapahit. Yen to panjenengan kabeh mau kaya ngono, wis supaya kersake munggah ing pendopo Majapahit aku kepengin weruh lawan biayine. Kabupaten Gedah Sinawu. Dia menika pawonipun. Mangger menika Mas. Manut dateng aturipun Gajah Manggala. Napa leres panjenengan menika piyai saking Kabupaten Gedah Sinawu? Sang Prabu leres aturipun Gajah Manggala. Kula adipati saking Gedah Sinawu. Nggih. Menai lempat nyuwun pangapunten. Mergi kula niki kepengin nuruti karepe ati jangkae sikil kumlawe di tangan. Kula kepengin ninggalke jagat mudha urip bebrantang sifat jejuduan kalih putri panjenengan Windayawati. Matur nuwun. Kula rumas bungah lan marem. Sinareng kula midhangetaken pangandika panjenengan ingkang pungkasan. Badhe hangersaken mundhut garwa dhateng putri kula Windayawati. Nenggih nuwun sewu lenak Mas. Iki kados pun tiyang sepuh niku gadah neng boten gaduh. Ingkang tegesipun wong tuwa iki duwe sedaya kula gumantung ingkang anglamahi. Oh, mila saking menika supados putri kula Windayawati paring pawangsulan dhateng panjenengan anak Mas. Nggih, atur nuwun. Nini Windayawati paring dawuh. Coba paring ana pawangsulan. Piyai saka Gedah sinawu. Mun kota putri panjenengan. Hei, Windayawati jebul ai. Menika dipati saking Gedah sinawu. Gedah sinawu, ya. Badhe mundhut garwa kalian kula. Kapur bener nini. Windayawati. Nak Mas Bupati Gedah Sinawung, ampun klentuing panampi. Kok ateges nulak dateng panjenengan menika mboten? Kok ngirangi dateng kasusilan menika mboten? Kula saged dudut ing pawukon. Piyambakipun boten tegelan mentolo matur dateng kersa kula. Langkung prayugi monggo panjenengan kula ilani nemoni dateng putri kula jurun tamanipun. Kula nyuwun lilani
Sari Mojopan. Tiwas kebeneran nek kowe ngono kaden. Rening lagi wae. Aku bingung anggonku mikir perkara para nerpati sing bakal ngresakake mundut karo karo aku. Aja kuwatir Mindayawati. Tak kira ora ana siji-siji prajurit kang lagi wae tunduk kemit kang mangerteni aku lumebu ana sajroning Taman Sari. Sopo kae? Mindayawati. Coba korine dingake. Sopo iki kakek? Dingake to. Katone kaya ana satriya sadurung taman iki sopo? Si lopo dere. Oh wes putri ni pun. Wes ngerti deh. Boten wonten iki. Ali sampeyan iki dikarep kali. Aje si lur Pak. Sari Mojopahit. Lanjur saiki kudu Mindayawati. Yen aku nganti kowe mlayu sing kaya ngene tak kira bakal ribet. Aku ora kelangan akal. Cara karepku. Kowe bakal tak papan lagi ana ing kancing gelungku. Ngono. Wis prayoga anggo aku mlayu. Aja gampang kowe ngucap yen tok aku sing go Mindayawati. Nyatane ora ono ana ing papan kene si Mindayawati. Arep ngopo? Piye? Kowe ora genah kene sing go Mindayawati kowe? Yo tampon ora iki.